Paham ya? Terus masalah subhanallah itu termasuk artinya ngoten. Jadi maha suci Allah niku macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini rungokno tenan. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironis subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf Al-Qarsi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya. Mas subhanallah artinya kan mau suci Allah, yakin gitu. Yakin? Ya. Suatu saat ada seorang mursyid. Kalau enggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul. Keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Bu iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul, sementara ibadah saya sedang nglangkai Anda? Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning guri, gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelil itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah to misalnya. Kedelil itu ning guri itu dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat, dibawa nopo, diangkut ning nopo kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fawwah kadzabta ma sabata wa walakin sabata nafsak. Waduh kok Abu Yazid. Yo iki sing mari kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antap ala hadal fi'lah. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat. Kan. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima subhanallah aku mbok tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane atok muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo tak dicurigai wong atok muni apa? Jancuk. Timbang muni subhanallah tapi paham ya, jadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Abu Yazid itu kok. Fawwah masabah tawwa walakin sabah nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Mun rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kula kerja iki biasa ra ketunan. Kula antek saiki teng pasar biasa. Lugo teng parkiran, lugo ning rusuh-rusuh biasa. Karena saya itu khawatir kalau saya pakai status saya aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Lalu kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa pun mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, wa masa taqwa walakin sabaqta nasab. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, terus dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lho nek Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya, makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi dinggo nasbihno awake dhewe-dhewe. Lalu urip wis di mais kayak biasa gini. Kulo itu masalah, di utang, di masalah juga. Ya saya punya dosa punya. Tambah no tasbih ben urusane pangeran. Yang penting kita maca tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampeyan dadi ahlul jannah ki amin wis pokoke ya. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to ora? Wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune nganggo bego apa kowe. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku cebloke tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor iki sing sanggup nggawe kedalaman. Dadi wing-winge iku
Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok paku bumi mau piro? Piro? Paling berapa puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak kan neraka kedalamane. Aja nyontokno kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno tok ngisor yo ngenteni piro? Jero ta gak iki. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah wis jajarene wayu-wayu. Nah wis yakin ya, nak swarga bentuke ngene iku neraka yakin iki. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya iku kalimat la ilaha illallah. Wa bihadil kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka be swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah ikhlas didapok swarga, sing orang lafadzna blas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dahsate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel lu gopo ya mau gue ikut tok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Yaiku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah sing ora nar. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah. Terus ana kata-kata ta mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno ya mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku di Baroba ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben akeh kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitane dunya mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut wau wa fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane iki? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? La ilaha illallah sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong Allah dawuh fa'lam ngerti ku ilmu. Ora penting napa? Jumlah. Kalau kula jumlah-jumlahan wis jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Maca pira wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe yo digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nufas insyaallah taala menawa minal amin. Jadi kalimat ini luar biasa. Lalu kalau suwon sing ngaji teng mriki ra mben tahlil aja suwi-suwi. Atuk terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat itu terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi ra kiyaine kula saiki cepet. Do sungkan lho. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi terus segilulah sing penting wong ikhlas. Nah ikhlasé ping 3 ya ping 3 aku. Penang bar nang wis penting napa? Ikhlas. Tapi dari kiai iku ya ngono. Wong-wong biasane go sedih lho ya ikhlas suwi ya ora ikhlas. Atuk suwi ben ganjarane untuk suwi waktu. Ngono-ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil dipen bae iki sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi akhir semua baru tahlil dipen Gus Pak wah cepet mesti. Dan tahlil kalau cepet. Mula anut Kiai Sarbini dadi kiai sing Istanbul pertama niku jenenge Kiai Sarbini. Ya iki rada cerita ora ana sanate nanti. Nek ora ana sanate ora ana kitab kula nggih fair. Nah tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ana jenenge Istanbul Quran tapi gedene cuwili. Riyen durunge fotokopi nek sakniki sing didol-dol iku apa iki. Niku teng Kudus mesti 20.000 niku teng Pasar Kliwon niku. Sing Istanbul napa? Cuwili niku. Mau iku kadang wong Solo Jakarta nak kula tak karung ta. Istanbul napa? Cuwili gawe koyo kuno digawe jimat kene.
Mboten ning asing-asing dene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini niku nggih generasi keempat gitu, yang daerah kula. Nah, dia terkenal wali itu senang nggih sambut. Jadi ini nggih mau bapak. Terkenal ini kula gadah tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkarane, aku sapal sambel nyak wong. Mbok golek ya oleh wae nek ketemu. Nah itu dulu itu, ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi, beliau karena ya wong alim saya naik dhewe, saya naik udele, saya naik. Walhasil teko kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki kula urusan kata mulai. Mau maca pisan tok. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mau nglafal lalu pisan terus mulai. Walhasil suwe-suwe gang seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu gremeng perkarane di sebelahno sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, saya wali emosi juga tersinggung. Jadi udah wonge dari. Udah ketokno wit iku lho klopo cara mriki glugu ya. Ketok. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat to. Ya jompat kan wong sisi tok kosong. Geser bini teko disene wong akeh muni bisu langsung jumpat. Bisu langsung jumpat tapi nek mundur. Bis ku tok wis jumpat apa meneh nganti bak. Saking kramate gitu. Akhirnya semua suga mantan nggih pun wonten cekak mun cekak. Saking kramate. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus kok, termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ada yang daerah Kulon, yang gambar pertama. Nah, Abah Khalil Bangkalan, bener mau ngalim aneh-aneh. Mulanya kita orang ngalim rasa aneh-aneh. Biasa aja. Abah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Asari. Itu parah meneh. Karena dia orang alim, ya punya pesantren. Nah, kenalkin wong mati, mayat loh kan. Karena ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan itu. Nah, nalkin malah lucu ora kok kaya mudin-mudin diwaca cita-cita terus pertama bae merebu kan. Kula nek eling nalkin eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nate sowan guru SD. Oh ya cerdas tangan. Gus kula badhe rangklet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini mungkar nakir dibocor kiai kok. Saya ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai kok terima ujian. Nasional. Jadi dene ben tingkat kelulusannya tinggi, cara dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Bareng gak dituruti alasan itu ini gimana? Ujiane mungkar nakir ujian dunia akhirat wae dibocorkan para kiai kok terima ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku. Saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor non. Biasa toh. Ben takoki marbuka jawab Allahu Rabbi. Pamane? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Ciyo, aku Khalil ya di Bangkalan. Pokoknya takoki malaikat pangeran sapa, nabi sapa dijawab ya mending ngenteni Mbah Khalil. Jadi ngono tuh, mirip. Engko ning jenazah liya ngono. Ciyo aku urusan kuat oke ibu mulang kowe anggere takoki malaikat mending ngenteni Mbah Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Mbah Khalil iki gurune Basim Asari. Ya ampun. Lah jare tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil, jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketuaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi.
Mulane saiki masyhur Ki Bisri wae Gus Mus nabi pidato ra ngono. Pokoke nek ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongan rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe tak bahasane Ki Bisri wae nak takoki wong mungkar nakir jare ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ngene iki dadine jare. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya, jadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Lah tentu kan mereka harus diberi ruang berpikir lah. Disinilah digawe itu. Sebab awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakar. Kamu saya kasih umur, di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing eling disalahno pangeran, mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakar. Pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan wingi nggih diwaos. Enak kula ya hafal mosok diene ra hafal. Mungkin gitu. Pokoknya pulau sampai mungkin 7 bulan ke depan. Gitu. Pokoknya sampai hafal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Sutolibin itu. Sanad saya ini kitab Sarah Ikhya. Sarah Ikhya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Terus pun awal banget dia nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 ya. Beliau itu abad 13, terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan, terus sarahnya Ikhya itu yang ngarang kiainya orang Jawa, Jabet yang Yaman, Jabet itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenis Ki Mahfud Termas, paham ya? Terus Ki Mahfud Termas di murid alim jenis Ki Fakih Mas Kumambang, Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Kiai Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Kiai Maimun. Kulo ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya kulo Mbah Mun, Kiai Zubair, Kiai Fakih, Kiai Mahfud, paham ya? Kiai Abdullah, Kiai Abdul Manan, terus Sayyid Sinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tolibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarangi anak itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih, akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Said Abi Bakar Sato itu punya kakak, juga guru beliau namanya Said Umar Sato. Said Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Said Umar Sato. Said Umar Sato punya adik namanya Said Abi Bakar Sato, plus muridnya. Yang ngarang Ianatul Tolibin. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sekali. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jenenge dunya digawe ana pakaran ganti pangan, ana wedok ganti rabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafaz la ilaha illallah ramangan ya lesu. Ini sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yo lesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nona wiridan tok ra mangan lesu ra yo iso. Wedhus wae ro nek wae mangan iku yo mangan ben ra lesu. Wong ngomongan ngono kok bangga, apa? Yo omongan ngono wae kok. Wedhus yo ro nek ra mangan iku lesu, mulane nek wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga blok. Bangga yang ngomong khase wong alim iku mau neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing ra nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewahe ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadhil kalimah. Lah karena hadhil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir, Allah gawe donya yo gawe rezeki disebut awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dawuh Bapak mau hak kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku kaya Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau.
beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haramain niru Kopal Sohir, niru dur-dure akhirnya niru Ibnu Umar kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri, dia gurune Imam Malik jenenge Imam sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenenge Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar di guru karuan manangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo paham wong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Tapi nggih napa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu yo mangan yo. Lah nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi ya, tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran anggenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balhum napa? Aduh, tekse wis kaya anam. Anam iku apa kan artine anam? Rojo kaya jare rojo. Bon nggih jelas ya dados kula waca malih hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ngambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane nggih gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusono. Langit bumi mesti menang napa? La ilaha illallah.